OTW ke acara tedak sita. Hai halo, assalamualaikum. Loh, wis ngenteni suwi to, Cah? Bojoku karo bocilku kok senang kering ning montor. Aku sing suwi macak, tim hore telat entek, Cah. Numpak montor jam 09.00 jan puanas, Cah. Aku karo bocilku sampai merem-merem. AC-ne mong angin saka ngarep. Pemandangane jan adem nang ati, Cah. Ijo kabeh ge angin sepoi-sepoi. Esik. Ngene iki Gusti Allah maringi pemandangan gratis, Cah. Rezeki sing ora iso dituku. Tak nyawang-nyawang dalan sik, Cah, menawa nek jajan enak gek tak menggok. Ngliwati CFD tengah sawah ki lho, Cah. Wong iki lagi jam 09.00 kok wis sepi to, Cah. Biasane rame bocil-bocil golek balon. Delok Cah bocilku turune montor koyo biasane. Cek lho, cek ngilor lho ya. Ujug-ujuge wis teko nggon, Cah. Linggo sik, Cah, leren jan panas dino iki. Kuwi asline bojoku mesem-mesem njaluk es, Cah. Iki lho, Cah, diparani sing duwe kajat. Jagongan ngalor ngidul ngomong rego Lombok. Aku gendong bocilku to, Cah, karo go kado. Lah arek mlebu ngejak bojoku kok malah ra gelem. Alasane arek jagongan nang emper ae ngadem. Buning jero kok Masya Allah dekore jen apik, Cah. Cah cilik-cilike ya rame. Iki lho, Cah, acarane wis dimulai. Lah badute kuwi nggo sebulan kok sabun, Cah. Cilik padha kesenengan. Muga-muga rezekine sing duwe hajat lancar ya, Cah. Amin. Ben lek duwe acara aku diundang neh. Badute mbagekne hadiah, Cah. Rebutane kok rebutan bansos. Ora-ora. Kuwi ngono rezekine cah cilik-cilik lho, Cah. Iki lho bocilku lagi tangi lho, Cah. Wajar kok bingung. Ki lho, Cah, acara tedak sitene dimulai. Anake dilebokne kurungan. Timbul ben munggah derajate pinter, solehah lan migunani. Amin. Cah cilik padha baris, Cah. Dene acarane wis cukup. Padha ngenteni tingai bingkisan. OTW mulai, Cah. Alhamdulillah wis cukup acarane. Pengen ndang teko ngomah kek turon ngene iki. Saiki dalan Bandung jan rame ya, Cah. Akeh bus kek mobil-mobil gedhi ngono kuwi. Mergo nek pengalian dalan kuwi lho, Cah. Ya kuwi biang kira ke. Bandung dadi kutha saiki. Bocilku jan suweneng oleh balon kok acara mau, Cah. Ujug-ujug wis teko dalan mahku ki lho, Cah. Wong sar gunung min lho aku, Cah. Tangan sijine nggo bingkisan karo balon, sijine gandeng bocil. Tangane bojoku ben dadi kameramen dhisik. Acara puncak, Cah, unboxing time. Iki sakjane part sing ditunggu-tunggu bojoku, Cah. Bojoku lho ya untuk bocilku. Wes ya, Cah, aku arek leren. Pokok matur suwun kanggo sing duwe hajat. Muga-muga anake dadi bocah sing solehah, pinter lan diparingi rezeki sing barokah. Amin. Matur suwun ya, Cah, kok kancani dino iki. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.